Halo investor sing dikasihi. Komunitas analitis ing tutul karo sampeyan sistem guru markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, iku bisa kanggo nyeleh mandeg. Disaranake sampeyan sinau saben indikator perusahaan kasebut kanthi teliti. Saiki kita bakal katon ing indikator saiki organisasi. Salesforce, Inc ticker, KREM. Review iki digawe nggunakake data saiki ing Mei 28, 2025. Miturut klasifikasi guru, markets organisasi Salesforce Inc. kalebu subkategori Soft Business 59 perusahaan jupuk bagian ing asesmen, kang banget wakil. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 6 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2,7 terms. Yen katon ing banget wiyar, ing framework saka kabeh kita pasar minangka wutuh. Kita bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,9. Marang skor perusahaan 6 Salesforce Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Salesforce Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng Salesforce Inc. Nuduhake owah-owahan minus 2,3%. Dibandingake karo dinamika rega kanggo subkategori 18,4%. Kapitalisasi pasar perusahaan Salesforce Inc. gunggungipun 265,98 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 1.544 miliar dolar. Regane buku perusahaan kira-kira 61 US dolar 9 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku 200 miliar dolar. Wis dibandingake enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Salesforce Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar yaiku 17,222%. Kapitalisasi nilai buku punika 30,582%. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik, 1 poin. Perusahaan ing analisis duwe utang 12.219 US dolar miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku akun kanggo 20% saka usaha perusahaan. Kinerja utang perusahaan, apik, 1 titik. Nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 42,9. Rata-rata ing subkategori punika 54,7. Nilai pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, apik, 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 6.197 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi sabanjur ditaksir sauntara 12.040 US dolar yuta. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 terms. 7. Rasio nilai perusahaan terhadap pendapatan. Rata-rata ing subkategori yaiku 8,3. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 37 US dolar 9 miliar. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 56.290 US dolar mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Marginality punika 16,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 15,2%. Assessment margin sales dibandingake karo indikator subkategori, apik, 0,5 poin. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 15,74%. Sing 9% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawe organisasi padha karo $3.479.000. Lan ing subkategori $3.179.000. Taksiran jumlah ibu kutha, saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori passable, 0 terms. Bati saben pegawe punika $81,100.000. Kanthi rata-rata ing subkategori $58,200. Evaluasi bati perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian dodolan saben pegawe perusahaan punika $496.000. Subkategori $383.000. Evaluasi bagian revenue saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume transaksi dodolan punika 1,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 2%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 50% kanggo perusahaan sales for change. Dene ing subkategori tingkat iki kurang luwih 60%. Regane saham nyoto perusahaan kira-kira $277. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara $362. Ayo menyang meja pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi kanggo evaluasi simpenan guru markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar pambiji sekuritase perusahaan sales for change. Sistem bantuan guru markets kaputusan digawe. Ojo mbukak kesepakatan, amarga video saiki minangka ringkesan. Matur nuwun kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka guru markets. Sampeyan kabeh penonton paling apik.